Sasampun ing amuji kang widi utawi kisawidi kitab kang mulaken saking kalwanipun kang kasih Abdul Qadir jaelan ingkang bangsa aling ujung bakti malian sukma lan kaning saking prawali ingkang madamani ing masa jamanika saking prawali kagung-agung reke sadaya ingkang membate kame kawan ingkang sampun tinabidon deni awidi saking wayu waduki jamaniku ngangkana sunamina saking kita kepula satemu pagi karena amri carita cerita ni Sayyid Abdul Qadir jairan kalawan nyatakaken maring kamulyan ing dalam jamaniku saking prawali kalawan pira-pira ing jero kitab iku carita ingkang mangfaat kang pages saking aku tanyukti landu tangan nirakeun silat lan birai gatan maring bacik lan angrabakan maring magasun tutur sebagai ceritane iku saya Abdul Qadir jaelani nangge kang derbe putra Musalenu Abu Soleban kaputra dening Musa punika kasiwi dening hanyaku mustika handaku sanangge kasiwi dening wasta abi abdillah abi abdullah nangge punika kasuru dening Yahya kasiwi dening wasta Muhammad kasuru dening Daud ingkang wasta Daud kaputra dening Musa kekasih Musa iku kaputra dening Abdullah Madi kaputra dening Musa Juni Musa junikan nangge mapan puniku kasunu dening Abdullah Madi iku nangge kasunu dening Hasan iku kaputra dening Hasan Mali Hasan iku kaputra dening Sayyidina Ali pan kaputra dening Abi Thalib mangke radhiyallahu anhu utawi purwane ginupi dinabuting caritana ing nalikanipun Abdul Qadir jalan bukta boni doirinipun saking bibi sehingga berakai wafat maka ngucap tauji musani ingkang kakasih Abdul Padahal putra ning solen ilmu lan kang warna lan kang sifat lan kang putra Abdul Qadir jaelan jog doi
ingkang dena ing dalam hijratu nabi petatus pitugas lawansa layan satahun langkunge nangge panganan ipu gairata desa delan desa tobristan lawan nasanan desa jelan desa kopi lan iranan jiun kang desa lawan ingkaul sawane sabdul Qadir iku mimirataning wasta jailan sababipun ingkang kakasipun wasta jailan ingkina yaiku mulane kakasih jailan oli bangsa singkang Dinarita kakan syamul kondir jailan Lina alikani agasa sirombon Intanis tenduk semalah Wimus datang isa sirobil akhir Isa dalam satu nabi Gang 100 sudah klen satunggal Duk semalah kau umur syamul kondir jailani Pansangang dasawarsa ngucap malih sawiji musoni Fata Abdullah mangkana ing pamusyana isun aku guru ing Abdul Qadir jalan ing perkara islami mangka usun catur kang warga sifat satune Abdul Qadir arengkan pasaliran Los padi ingkang dalam pasagi kalayan kang pasaliran Jembar penuh atuk dedengote amat sekali produk sangat ingkang sore angin punika ing pirasat tanan wong luhur luhur ingkang gajah setono muniawidi dan banget bangun tepat lawan cinarita kaken kang siwi Abdul Qadir jailan bodose sanenam kang kasih kakak dan kanenam katoing Abdul Roja kang sepuh lawan Abdul Ghaffar kakasih katiga Abdul Jabbar lawan kaping catur ingkang kakasih Isa kaping 5 ingkang wasta Ibrahim kananam nama Muhammad mangkana muhidi Abdul Qadir telah iwastane kang putra Abang Muhammad wastane wonten ingkang sunu wanita mung satunggal kejapi kang cerita isun dan waruh wastane putra wanita nanging binagyakan iku inguni duka senge kang rama ing putra Abdurrahman top suci kalawan Abdul Qadir jailan androben sadarekan karuna jujuluk si Abdullah mangkana malikat laingkan putra winastanan samun Abdullah sehabah Ahmad bawantanen ingkang
Ibu Syabdul Qadir Kakasih Fatimah Dewi Fatimah Kaputra Yani Se Abdullah Somai Kang bangsa dados Sirahin parangse Lan anu ene laku Tingkang malu lamali anu ene Kalomati kagung-agung Kelawan kang endah-endah Mangkana malih muhidin Abdul Qadir Darmedi bisa Kakasih Aisyah Kaputra Dening Syabdullah Somingi Maka kinarita kakon lagi Nalikane ing mangsaning katelu Mangkana ing desa jalan Sangataning katerang kengeling jauh Mangkana kaum samundaya samyan dan inglang widi Nanging tinadakana Maka sakato ingkong sami Kesana tawes mani Aisyah Samiyana daudan kabe maka Aisyah Gufuan deneng ingatatur sawi Anak wingkes mas Sesembunyiana Aisyah maka ngucape pangeran hamba Tinggal wi asih satu Kaulanana po ing siti maka tuan sirotana toyari Saksanaten telange tinadakeun ing jaro ing Jawa